Hmm. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki berbuka puasa di Mas Idul mau ning dalan kok lawuh banyu tok. Langsung mangan ya teko omah. Wis digorengno bojoku anu. Ki langsung ngimbuh ngono ya teko omah. Langsung kok. Lesu. Hmm. Lesu puasa Ayam sih. kampung sambiah. Masa? Mosok ayam jintol. Jintol 400.000. Entuk pirang dilinjir. Tak teliti pupune karek 3. Tekane karek pira? Karek 3 ya. Berarti anu ya wis dibedheti kok kono. Suwiwine kalong sitok. Wis dibedheti ning kono. Wis tak kon sak bedhetine. Tapi ndase pira? Ndase utuh loro. Loro. Pupune sing gak ilang. Bayar 400.000. Masalah. Nah, manut. Le 400.000 entuk 3 lho kudune. Ya, Bro. Buka, Bro, buka. Buka. Aku gak buka, Bang. Engko sik to aku. Angke wis buka ngombe sik enggal. Sing penting wis tak batalno sik. Weh, Yo to kok iso. kok iso numpak bis rene lho, Den. Ora apa-apa to. Apa ora apa-apa, Bang? Arep nembak balik. Arep nembak nggih. Tibakno anu ya, teman. Nembake angel pol. Keder ngono wis gak gelem aja. Dadi kowe sing bermu penembakan. Penembak. Wong Pak Dik sing penembak andal mbur entuk pira kene. Telah poso kok aku. Lah pira? Keder. Yo trai ngene. Lemas kayak bedil ku antep. Antep kabeh. Tapi jirine wonge sing dandani kek munggah loro, Mas. Diunggahno loro yo gak kenek. Unggahno siji yo gak kenek. Iki piye to? Tanganmu ngubah. Aku nek gak enek kekerane kae aku pinter. Tapi nak jarak edak to. Aku gak tau gawe ngono kae, gawe teleskop ngono gak tau. Kanggo dadi Bang Bro. Ngono kae aku. Kene kono kene keran yo kenek. Mosok ngono ki gak iso jarak jauh ini. Ora iso ora. Paling anu pira 30 meter kayak neng. 30 meter ada. Kengke paling gak enek 30 meter. No. Iya, Sawit. selawe. Tangane gak kuat apa? Angine gak kuat paling yo. Nek kumpul Kuat. Yo kuat tapi kan jarake. gak ketok. Gak ketok. Sasarane cilik. Iya. Tapi iso kok dipasangi. Wis kemanteran aku tak buka ya. Menune tak. Ki. Walah, iwak sambel. Elea. Sini dong. Janjinya mana? Mana? Janjinya mana? Janji apa? Lah ini gak mau no. Kok tidur? Jam segini kok tidur? Apa di Musi gak ada temennya ini di rumah? Jane ke wis WA arep melu. Masa WA? Kowe engke lho sing nang ndi ngono kan. Ya mau WA nih Bapak di mana kamu? Oke lho, ini ya. Mentiling lho. Mentiling lho. Mentiling lho iki lho. Ada di kameranya. Dadah. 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 Ada Pak Tikus. Mentiling lho. Ora lho, Bos. Kene bos, tangan kene. Yo, luwes wis ya, Bos. Sak lawas. Luwes ki tak batal nganggo banyu putih. Tinggalin numpak bis Alphard nang.
Gledak-gledak karo turu seliyer ngono lek ngumpling wis mak gladak ngono. Tangi neh. Mbak kendala sing tak tumpaki ya. Ah, kalau ambil saya. Bukan tol. Bubuk. Sing goreng siapa nggih? Iwake. Apa? Kamu yang goreng. Utang terus dibumboni bareng goreng kok. Nah, nah aku nek nebak masakne bojo kuwi ra tau keri. Ibu aneh pernah? Hah? Kok ndang jebut brambang kok? Kan mas sendiri Bang. Heh? Kan mas sendiri sendiri. Ya sak jam-jame, Bro, urung mulai kok. Kalau jam bisa ngilang. Urung nggak tapi lagi sih. Karena oper Tapi wis ra enak ini bis biasa kita. enak. Tak patah-patah. Saya ini sampai patah. Nek patah piro wis? Terminal. 20.000. Betul ya. Untuk mangan tok. Mau berapa? Ada mau selawe berapa? Ya kadang selawe nek nang minggu apa nih. Weekend. Iki weekend ora ya? Nek duwe nek untuk ekonomi enak. Kok kene kok sarbene 13.000 tok. Jaya utawa Restu. Langsung bablas ya. Langsung 12 gak pindah bis. Murah ya. Murah. Tapi kan yo aku sak entuke. Aku ke karepku kok carban ke tak kon numpak Restu pisan ngono. Tapi jarang Bang. Dia ngomong Jarang. Jarang mandek apa jarang eneng? jarang enek. Terus tuh ekonomi jarang, Jaya ekonomi yo jarang. Cang akeh patah kan lewat tol. Ngomong di mobil patah kabeh. Oh no. Cak koyo sumber karo Mira nek kono akeh. Ben ngajam malah Sumber karo Mira kan ekonomi. Dia 8.000 emang muda. ya. 8.000. Masa? Iki apa pitik sing dingu nang bok lho. Hah? Hah? Itu kanggo nesang. Lah iya sing dingu nang bok ah. Abang ya paling. Kak, Duh. kak betul. Ya wis ndak tutup. Yo pedesen gak iso nutup ki. Stop lah. Ini. Waktu ini masih ada kemarin kemarin